Wis suwegere guys, do nyeruputi soto bening. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye ya? Kuwi wis mulak-malik purung? Kae sing pecinta asem-asem. Pokoke wis mati urip nek enek panganan liyane selain asem-asem yo milih asem-asem. Lho kuwi iki piye ya? Lah nek trimo mbok anguk tok ya gak enek iwake ya, nek gak mbok ciduk. Kemang irose mbok endi kok endi kok mbah dok ora enek irose. Iki lho mek irose dhewe cek Pak Dek nang irose jem. Iki lho. Lho nganguk tok ora di ngenekno kok saring kok kon enek iwake. Iki lho Pak Dek, iwake iki endi ngono. Lajeng endi? Kayak yo iwak le. Ora diresiki sing ape mangan sapa nang ndeke. Kok iso wong om yo ora gelem kok. Wis Pak Suki pokoke pecinta asem-asem iki, guys. Lah mbok enek soto bening apa sing digoleki yo asem-asem. Apa? Iki dhisih wis tanduk, guys. Senengane cakar karo ndas. Apa ora menyala ngene iki? Soto bening ndase ndiangak kok ngono kurang kuah ketoke yo swegere gak nganggo sego iki sing apa nih ndase aku Ndas ngono. ndas pitik Jawa aku ndas pitik potong lah yo oke ae ya guys Duk makan bersama iki lho golek panggon sing jembar ning kene iki sing jembar. Makan. Aja mangan ngono Dik, kakan pedes-pedes iki, Din. Mantuk mak sambel pirang sendok? 2 sendok. Nek pedesen 5 sendok. Astagfirullahaladzim. Sing sitoke kayak golek ampas. Ora nemokno nge. Kuwi diresiki lah kok sing mangan iki sapa rene mangan kuwi kok. Lah iya nanti resiki. Wong ndek awan yo setengah basi ndak. Kuwi ndak dikabehno Mbah Dok ora oga ya, Pur. Jirene tak kabehno apa ora ya, Seh? Esuk wedine ora kepangan ngono. Ndek iwake kok kabehno cek dingengeno doke lho. Wong dadi es batu niki tak kontang nggodhok misana. Lha kok nyuwun aku. Pak Dik iki wong Mas yo enek panganan liyane anggere enek asem-asem yo wis milih asem-asem e. Ndik iki seneng asem-asem. Mak sing ijek uman teh riyo sapa iki? Ya. Tidak. Ajan iki, Dek. Iki apa batat ta? Nek sesuk takon bototno Mbah Dok misan kuwi. Jirene yo mungkin kan iya, isek panas iki. Lha iki lho sakmene gedene, Dok. Dhisik dibontot nang ngene iki, guys, kanggo sesuk ning mbahon. Dibontot apa ning godhong gedang kaya jaman biyen, sego jagung, sego beras wis. Niki. Gak mampu iki sik panas kok. Kok aku tangi padang-padangan kan wis duwe sego, wis duwe. Kakak. Aku. Lho Kak. Oh iya. Potong kene. Guys, makan guys soto lembek sego ya. Kak. Awan lambar mangan Pak. Aku masuk. Wis ngene wis. Mantap guys. Kalau DKI kalau pedes ya itu sudah loh. Makaroni, Kak makaroni ya? Enggak kurang pedes. Besok boleh lombok. Anam sing kurung ketok urung enek mangan ki mangan. Wis ae sedawan. Masakan ki trimo dimasak sak anake.
Tak putune ngene, guys. Jos. Lu iya soto nih. Biasanya kan nyoto bening iki. Mantap, guys. Gosok nenek. Saling anu bang, ngetengi kene nang. Oke guys. Sama kan bunga jadi kabeh ya. Kok yo apa katepaan yo guys. Malam satu suro kaya ngepasi bantakan pendak pinggone bae dadi engko so betah melek du jagongan. Usahakan nek iso ki betah melek ya guys. Pak Su barang. Oh iya, sesuk ape kerja. Lah nek betah melek yo gluyur ning tengah Tegalan. Yo ora sampai esuk kan sak jam 12. Setengah 1 jam 1 nggak duduk ya ora apa-apa. Kan dhisik wis duwe bontot. Ya Bu, ada mau kopi itu di mana anaknya? Jadi makasih Bu. Kan kok gitu lansia. Kakak pengadanya tidak mau dengar. Wah, gua bengir ya. Ini. Kemarin kata kayak sego. Mbah kundi. Kundi ya? Wah, langsung gue kok kan? Telok. Lali ya. Mbah sekene dhewe cek to. Kadung tek wis. Kadung tek. Guys, iki wis bar goreng gedang. Gedange ngimbu dhewe, terus nggo jaminan ko sore, kambenge ya wis dadi. Dadi guys, sitoke wis dikek ning jaba. Mbah, engko nek menawa dikek ning kuah kuwi, kuah soto engko diris neh. Tak umbah ya. Kae gumbar Pur. Iki karek iki. Mendang atus. Iya, kuwi nganu, Dok. Lha kuwi ndoke bareng rong dioceki saloke neh. Kae cah-cah. Iya Mbah Tok gak mangan ngono iki gak mangan sedina iki. Ya wis kaya aku ngono kae nek ndek niat ya ngono kae. Guys, berkatane ngene iki. Jerone iki jajane nabati kerupuk rindu karo teh riyo. Ya wis ngono kuwi guys. Wong niate wong tuwek ya guys, ngene iso ngene wis alhamdulillah. Mbahku ora tau golek dhuwit, ngene iki anak-anake sing do numbas nopone, numbas nopo ngono kuwi guys. Mas Mbah Tok iki. Wis disiapno piring, kae segone. Wis iki engko siap nggo telening. Wis iki rapian soto-sotone iki sambele, kae kole. Wis sayure.
Anu sama wis didusi bro. Sing ngedusi sapa? Gak Dinda mbek Piana mong piye? Deneke. Deneke. Ayo. Kuwi ngono kae remukane ngono kuwi. Sik kei aku sing kuwi engko. Mbok. Aku nek bareng gedang nek Ayo, dia trek-trek ngono kuwi seneng aku. Ayo seneng ngono kuwi malah. kayak susu kayak keju lumer mah. Boleh. Nakal. Sing nakal sapa? Mami. Molly. Kucing ah? Molly ya kucing ya? Layangan. Walah, PT anu ki di suwek-suwek Molly. Meneng dicakar. Suwek. Loh. Sing itu tumbas nek mang berarti. Walah, lha mbok kek endi nek iso dicakari Molly ki? Dikak nang ngisor yo. Lah yo, lah sing ngakon sapa? Bisa. Ya Allah iki kok Mama ya wis ben dikuncir kakak dhisik ning kono ae sik. Ya Allah drama. Anu Kak dikuncir sik Kak. Kakak mandi Kak. Nanti mandi wis wengi. Kuncir Mama, Nduk. Nggih. Cepetan. Rambutnya rek koyo ngono amburadul kok ngono kok disenen ibu lho. Nang dipacaki sik Kak. Ayo. Nang pacaki sik. Ya. Engko gak tak jak lho, Sa. Yo lho, mana kan? Molly nakal kok tak diwete yo lho. Disuntek. Molly nakal. Alah kuwi engko rak sprene rak nganu tok Kak, kuwi engko. Wedak tok kuwi engko. Darah asa. Ampun wis ning kono kae, Guys. Apa wis gak sah undang-undang kok, Om? Wis disiarno pas karo kondangan dik ngi. Kok iso. Ya malah genah Wong anakmu sing ora manut kok, wong anakmu dikuncir yo. Anakmu dikuncir iki lho kudu moh ae. Angger krungu suaraku ngono ya wis. Wis mbok entas, wis bar kabeh. Aku tak ngocek ndok. Loro. Nya. Dia tapi Nek disisiri meneng ae, Nduk, dikuncir meneng ae. Meneng ae, sing anteng. Piye? Halo, guys, piye? Dadah tangane. Halo, guys. Kak Adam nggih, halo guys kono anding adik. Ndang, halo guys, ngono ndang. Kakak Adam piye? Waduh. Wedak ikut tak kabeh kok ngono. Yes, ponak-ponakane dhisih iki, guys. Isna, Dinda, Viana. Gedene iki sak pantar iki. Terus Anam, Adam, Iza, kabeh. Adinda, Anam, Adam, Agus, putune Mbah Doi. Sing nyele Dian dhewe ya. Dian Anissa. Iya, ya Anissa, ya A. Lah. Cek dadah le. Halo guys, ngono piye? Dadah guys, kok pinter Dek Iza. Dadah, halo guys, ngono Dek Iza kok. Lho, kayak Dek Iza. Halo guys, ngono. Dikuncir sik, Dok, sing anteng nggih. Kuncir. iya. Kayak pundutno, Kak. Pundutno adike, Kak. Ben anteng ngono lho nek dikuncir, nek dipundhutno adike. Nah, nggih. Halo guys, dadah. Alah, kia cium jauh. Kisbel, alah, bayani tenan. Wis mulai aktivitas noto-noto jajane, guys. Terus kok apa? Ngeracik sotone iki tapi kan Mbah Kong iki sek kondangan ning gone Mbah Jadi, guys. Iki engko berkat ki enek telung nggon. Jadi berkat ki telu, guys, iki engko. Bergilir. Lho, gak bahaya jajan ditutupi ki. Jaruk ya, guys. Nah iya. Wis ora ditawani malah tutupi. Monggo guys, monggo disambut. Mosok, Dok. Kayak acil.
Marai yo di sambi-sambi iki lho dadine iki yo. Iki bagian perkenalan ya selem. Wis di nganu, suwiri wae. Wis, yo waduh. Ilangi racik. Alah ya wis bar lah piye. Ilangi racik solo dhek. Yo iki nek racik bilang. Tak racike. Wis guys, alhamdulillah iki wis tak racik ngene iki sotone engko karek ngekeki kuah. Sing kondangan, sing ngaji wis padha ngumpul karek ngenteni kancane. Engko kondangan karo wong ngaji iki dibarengno, guys. Ngaji bersama-sama. Salah, Dek. Rene. Rene, Dek. Sik kuwi Om, aja leh dibuka iki kaose Om. Wis tuman iki kadung saksik-saksik. Iya kan bukakno Ibu YouTube itu. Nene, aku iso. Cek rene, Nduk. Sak iso. Rene. Lho, melok Ibu nderek Ibu. Alhamdulillah. Nah iso, kelepor gak iso. Playlist Nduk kasek Nduk. Lah jeng iki trennya asli gurune kok. Tapi sak mbuane paling ora ya ene dadi patang kotak. Ana apa pun dhewe teng iki. Oh, Derek sing jeng. Soale waktu bungi cek ning ngarep. masalah yang 4 kotak kan iki. Bulan nek kirim dungo kan. Nomor sadu udah yang Bismillahirrahmanirrahim. Nafratina fil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wassahabati wa tabi'in wa ulama'i wal musannifin wa jamil malaikatil muqarrabin khususan Syekh Nasir Abdul Qadir Al-Jailani Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal
Dewe cak ning omah dhewe kan kok iki. Wes yo wes. Cak ning omah dhewe kono. Cak ning wae dhewe setalno nang wae dhewe Cak. Iso Kalau emang dhuwur saloke kene lho ayo. Ana jumake genah. Karo serono karo. Ya ana gede ning kono. Ini kayak gemetane ini ya. Kalau kopek teh Pak. Nonton tuh ding mereka melak pacak rono ding iki. Aku nyetro ngono ngetar roh gila aku. Sanggup gak sanggup balik. Korono korono. Bojoku cari kene kewan serius. Wah, aku motor. Era. Ciri. Itu lho, anu sih. Nah, ono kok saya mangan lho iki. Orang mikir tekan semorong kok. Pikirku ngene, Pak. Ah, semorong iki. Ngalah cil kayak iki. Jare iya, Bang. Kopi dingin mang lo. Itu yang saya mungkin yang gue. Dan langsung ejut. Sing itu ndang langsung ae. Ini baterai iki wis sirup langsung diamo kapan. Jadi dipangani tikus, Kang. Gak. Ini kan karo sih. Sing dipangan bukan ngene anu, ngene wong batang. Boleh mangkune Alon-alon nama dhewe kene kok. Alon-alon. Nama dhewe kok. Kalau kalau mana nggak sampai izin ini Pak Di, kalau sakit. Berapa kali kalau deh? Ya lah Pak. Ini nanduk. Ya langsung. Minta mereka gus. Ngalah sawar. Wes iki turah kok. lamun anu kerupuknya barak norono pakmu. Kayak kalau Deci nek gandeng madang go ngomong ajan. Yut kuwane. Kula Deci ra sitok sih. Kurang sitok sih, Pak Deci. Lha ki ning iso lek. Sik turah. Ngamelok madang deh, ngamido deh. Ana wis sisan aja. Bar sak wareg aku. jangan ngomong mesen anu Gus. Kalau ning iki kono Jelas ding nek aku nganget. Banget. Ndang. Aku malah mangan kok. Karo tani budi kon lho, sekali ning kono. Gelasnya meja ndi? Gelasnya meja. wis cokno ka apa. Nah, dia ya lagi nang mangan kok so. Ganti mah gelasnya ya kowe nang isor. Ndang ngawur apa iki. Ya kae sing kono mbok anu mbok sak. Nang manggon ning kono. Sopo? Halo, tasan Pak Windu. Deci kok ora. Kalau dia jajannya gajah Deci. Gajah deh.
Wedek. Iki ora video. Keluarga anakku. Motor video kok. Ada Mas Arif ada pilih. Pak Isnam nanti Pak Isnam. Kung. Kung. Bah kung. Yang ngono. Mana kalian? Jalan mam. Kenal kan? Oh, kok ning timang aku kok ora boleh lho. Ya petitan dulu tapi sing lara. Nek aja kalau ora ngarep Duh, kalau lekno, aja ngene guri cek lekno. Tak gorono. Lah bareng foto. Lapan di sini. Iya. Heh? Iya. Saya temuan ya. Dari ketemuan loh. Dari ini cek panen jago nggak temuan. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngomong. Oh ya apa tuh? Tahu kok tuh masih ya. Pikiran sosok itu tuh, Mas. Itu kebal iki. Nyala le. Adil. Dan ada Ini pengen melok mam gitu. kene ini kile. Ini kile. Itu anu ya. Tidak. Masuk ke. Dekat situ. Kane semangat aku serong ya. Kalau itu dinanya juga kita. Jadi enak obat. Kuwi lek kes gak melok mam kok. Iya, nek bate. Bermain di sini kok. Apa? Tak gawekno sing kene sambel lek kes. Aku jarak gak mana. Udah malah kepenak. Lah engko tang peh nek sambele kuwi. Kok tak gawekno. Makan iya tidak. Ora mangan biasa iki. Non? Mangan biasa. Masak nek iki. Aku tidak sudul lah. Ono macam wong ya ana sing ora gelem bareng. Ya male ya awake menawa